Jarene kancane kancaku iki ya jebule wong wedok sing isek prawan karo sing wis duwe bojo, karo sing wis umure rada tuwa ngono ku dadak men nek pipis suarane beda. Lah jarene kancane kancaku iki dia ngomongnya begini iki. Nek isek perawan iku nek pipis suarane koyo keramik sing diiris ngono kae. Kan nek pasang keramik biasanya diiris to mak. Ngono nek isek perawan jarene ngono. Lah nek sing wis duwe bojo iku jarene ngene. Paling mek kracak ngono nek sing wis dibojo jarene ngono. Lah iki jarene kancane kancaku meneh, iku nek wonge wis rada tuwa ngono ku jarene nek pipis suarane ya mek pyok ngono tok lho. Lho. Jarene kancane kancaku. Kancane kancaku berarti lah aku. Lah aku gak tahu mengrungokkan wong pipis sih. Piye toh ki kok malah buletnya aku dhewe.